Oh enggak, mas kadang dong mas. Berapa kali nih pengen ngecek jalan aja? Ya wes udah nomor phone fisik kayak. Mungkin yang ngata gede. Ya ora sih lah ngopo. Ya ora apa-apa sih pengen ngecek jalan aja. Lah ya oke. Piye iki lah kepiye, Dik? Yo kowe wis ngerti dhewe to nek posisine aku wis ndengar lah mesti yo rek dolan kowe. Gerak montore mantane to. Apa ya iki? Oh ya wis lah, lagi sibuk. Walah ya wis, Dik. Nek kan yo sok kapan-kapan wae nek wis ora. Yo yo maaf yo. Dek, Ya, ayo. yo sik. Bapak kemana mana? Anu ya kita dungo ya. Oh iya, ada pamit. Ayo. Berat ke? Yo. Aduh, Dek. Duh. Ngacet iki, Dek. Ya ampun. Hei. Mari kok. Kenapa, Dek? Anu mas macet ya. Oh ya, ayo bonceng aku. Lah ya rek piye wong ya aku karo pacarku ya sorry ya wis ditinggal ya. Mas lho kowe iki ninggal aku to. Kowe lak ya wis karo mantanmu to, Dek. Lah ya piye kae ya gur mantan ya gur kanca kok. Ya ora apa-apa to. Lah kowe wingi yo bar diapeli to, tak kira ya kowe rek balikan karo mantan. Ya ora ya aku iki ora arek karo mantan ya gur arek karo kowe. Lah ya nek mantan iki wis mantan. Lah ya rek kepiye ya Wan? Kayak kowe iki kapan rek ndaku wis ditakokke mama iki lho. Ya sesuk, Dik, kapan-kapan. Paling sik sasi sesuk lah aku moro ning omah tembung kowe. Ya wis. Walah ya wis. Bonku. Oh enggak. Bonku. Oh enggak. Ya aku kok iso wae. Halo Mas. Yo piye, Dik? Nanti saiki. Iki ning omah iki piye napa? Ayo dolan yo gak tau. Oh yo, sik tak ganti, tak warani. Yo. Oh, tau. Jero, Wis. Wis kita orang gablas. iki mau Sik. Iki mau tekan ndi mau iki? Aja guyu iki. Elek kene. Gila. Iki, Sud, omong-omongan kalian kowe. Nah, aku masuk langsung. Iki ning Kok kenapa ngono? Ini apa, Dik? Ya, ayo bonceng aku. Lah ya rek piye wong ya aku karo pacarku ya sorry ya wis ditinggal ya. Aduh.